Sinisihan welas asihipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu punika dalem saged nderek nyawiji nderek ngalap berkahipun majelis sholawat dalu punika wonten dusun Slembi, dusun Slembi. Kula saking pengging asline dadi nek miturut Kiai Isnios, pengging kalian Slembi niku punya sejarah yang panjang. Ning boten sah perlu dibahas niku mangke kapan-kapan wonten rembugan kalih ngopi. Memang secara raos pengging kalih Slembi niku ada sesuatu. Kula pertama mriki niku ya kaya ngrasake memang nggone sedulur lawas ngoten maksud kula. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bapak Ibu hadirin rahimani wa rahimakumullah, membahas soal maulid nggih menika membicarakan tentang junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sosok yang begitu mulia di mana kemuliaannya sangatlah kula piyambak rumangsa ora patut kok dapurane Aziz kok ngomong ke Kanjeng Nabi. Jadi kula piyambak niku janjane merasa malu kok gek kula seruah dalam memuji. Jangan-jangan kalimat-kalimat yang saya utarakan itu jauh lebih rendah daripada kemuliaan baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanging mergo nggih disuwun kalian Kang Tadim guru kula sejatosipun. Di kula janjane niki nggih mung disilih diambil lesan kula kangge ngaturaken napa ingkang sampun dipun ajaraken kalian Kiai Muhtadin dateng kula. Dadi janjane kula diulang terus niki tok-toke kula kan matur ten mriki. Mengenang Nabi Muhammad niki sungguh luar biasa. Kula bingung lokasi kita di waktu kira kira menit ini. Soalnya Nabi Muhammad itu ngendikanipun Aisyah rahimah radhiyallahu anha, nanti kelasnya sahabat rahimahullah pengkaduan radhiyallahu anha niku ketika ditanya pripun to janjane akhlakipun Kanjeng Nabi kana khuluquhul Quran, akhlake Kanjeng Nabi niku ya Quran niku. Dadi Kanjeng Nabi niku Quran mlaku, Quran urip. Nek cara para sahabat riyen niku ora pati-pati kudu delo-delo ngaji, mergane napa wong ngerti Quran urip. Nek cara Kiai Mustofa Bisrinan ngoten. Tiang gadah masalah niku nyedak Kanjeng Nabi terus otomatis ilang. Senep-senep ilang, ngeluh-ngeluh ilang, pusing masuk angin niku mantun karena bertemu dengan sosok yang sangat mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, padahal Al-Qur'an niku nek teksnya memang 114 surat niku. Jadi nek cara kitabe nggih sing kita waos katam setahun ping 3, setahun ping gangsal niku. Ning janjane ayatipun Allah niku dingendikaken Allah piyambak nggih ditulis teng Quran piyambak. Laukanal bahru midada kalimati rabbi. Jadi seandainya lautan, samudra itu semuanya digunakan untuk ngitung-ngitung kalimatnya Gusti Allah, dienggo nulis kalimatnya Gusti Allah, ora bakal cukup walau jina bimislihi madad. Meskipun dilipat gandakan kembali, dienggo nulis ora cukup. Semanten ugi Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad itu mau diceritakan berapa ratus ribu halaman pun tidak akan pernah selesai. Kemuliaan beliau tidak bisa selesai hanya dituliskan dalam novel. Itu ya cuplian bisa hidup, tapi
segala sesuatu tentang Nabi Muhammad itu tidak akan selesai kita bicarakan. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, kanjeng Nabi punika saestu tresna dumateng umatipun, dumateng menungso. Terus kula cerita sithik tentang niki tolaan batu alaina. Jadi waktu itu Yasrib Madinah Munawwarah niku saderenge dadi Madinah nggih, jenenge sik Yasrib. Niki isine ada dua suku besar, Aus dan Khazraj. Ya niku mbah nek cara di Indonesia ke dadi napa niku sambit Dayak karo Madura ngoten niku mungkin. Zaman biyen zaman. Nggih, monggo sampun ingkang sampun cemawis dipun unjuk dipun dahar monggo. Monggo sedaya mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina monggo kalih dahar mawon santai. Nggih, kula tak kalih lanjut. Macam mawon. Dados Yasrib kalau nika ana dua suku sing gontok-gontokan sampai tercatat dalam sejarah itu sampai berabad-abad. Kalau nek mboten salah sampai 2 abad. Turun temurun mungsuhan ceritanya. Lajeng nggih mawon. Mungsuhan ngantek ratusan tahun. Turun temurun. Jadi nek anake kae berarti wong kono, anake kene berarti wong kene ora itu kekancan. Niki dangu ning dangu, suwe ning suwe. Ini lama-lama generasi yang akhir-akhir ini gelisah. Ini nek ngene terus urip ki ra tentrem. Mungsuhan terus. Akhiripun ada delegasi. Jadi nate mireng asmane Muhammad putra Abdullah neng Mekah. Di sana ibadah haji itu sebenarnya sudah ada sejak dulu saat direngnya syariat Islam itu. Jadi termasuk tiang-tiang Quraisy yang kafir yang umat-umat terdahulu itu ada budaya nyambangi Ka'bah. Tidak dari Yasrib juga datang ke Mekah. Niki terus akhirnya singkat cerita ketemu Kanjeng Nabi jaluk saran. Omahku mriko, kampung kula mriko, kabupaten apa pokoke wilayah kula nggih kula mriko. Niki sak yah keten kok rame terus. Ora akur. Terus Kanjeng Nabi ngutus sahabat. Diutuslah delegasi untuk datang ke Yasrib. Lah niki terus nyinaoni babagan Islam. Urip ki janjane kudune kepiye? Urip seduluran tetanggan. Urip nyawiji, urip tolong menolong. Urip berlomba-lomba dalam kebajikan. Lah niki diajarke kalih delegasi nipun Kanjeng Nabi. Terus tahun berikutnya niki tambah sing loro teng Mekah. Sekitar 70 orang. Terus nemoni Kanjeng Nabi, wes ada perkembangan. Nah, lajeng niki sing teng Yasrib niki suwe sudah terkondisi. Lama-lama mereka damai. Niki Kanjeng Nabi dereng hijrah. Kanjeng Nabi hanya mengutus bolone sing gur kongkonan bolone kok. Ora mangkat dhewe luwih-luwih ngakon dia. Lah, akhirnya di Yasrib ini terbentuklah sistem di mana dua suku besar ini saling menerima, iso kekancan, iso seduluran. Nah, mereka merasakan nikmatnya pas seduluran. Mereka akhirnya merindukan sosok yang bernama Muhammad putra Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Ini merindukan. Janjane piyambake piyantune niku kados kuwi. Kok elok men. Ajarane elok. Terus
genah nabi, orang mungkin orang berkah banget. Awake dhewe sing antem-anteman nganti atusan tahun iki iso lho ternyata didamaikan. Nah, sementara cerita lain di Mekah niki kaum muslimin diboikot ceritane ngoten. Terus pernah mencoba hijrah ten Taif gagal, ten Habasyah itu gagal. Terus nah niki tiyang Hasib nawani Kanjeng Nabi jenengan dugi mriki jenengan tinggal sedanten napa sing ten Mekah mengke kula ijol. Jadi orang-orang Yasrib ini bersedia menerima Muhammad dan umatnya sak ndok-ndoke kabeh. Niki dibeto dijanjeni kowe neng kono ninggal lemah jenengan ninggal lemah ten mriki kula ijoli lemah. Jenengan ninggal sapi ten mriki kula ijoli sapi. Ninggal unta ten mriki kula ijoli unta. Ngantos ngoten niku. Jadi Yasrib ini sampai rindu dan kangennya dengan Nabi Muhammad itu sampai sedemikian rupa. Maka akhirnya ketika hijrah terjadi Nabi Muhammad berjalan menuju Yasrib niki cah cilik-cilik yang sepuh niku kabeh dong menyambut dari lereng-lereng gunung melihat ontone Kanjeng Nabi kalian Sayyidina Abu Bakar berjalan masuk ke wilayah Yasrib itu mereka bersorak-sorak yang akhirnya diabadikan menjadi ini. Tala'al badru alaina. Nah itu diabadikan menjadi itu. Kalau buatan ngertos itu apakah sudah ada sejak itu atau itu hanya dikisahkan kemudian menjadi sebuah dendang sholawat, lantunan sholawat. Kalau dereng nate meneliti sampai ke sana. Tapi intinya Tala'al badru itu mengabarkan kegembiraan orang-orang Madinah atas hadirnya Nabi Muhammad, junjungan mereka. Dalam waktu 8 tahun ini semuanya berubah dengan sangat drastis. Umat Islam berkembang sangat kuat. Terus pokoknya iso mosak asik kabeh. Mekah itu terus iso dilulu lantakkan kembali. Direbut kembali, akhirnya di Islam kabeh. Nah, ini Nabi Muhammad adalah sosok yang sangat dirindukan. Sosok yang sangat mulia, yang sangat berpengaruh, yang luar biasa. Terus itu baru salah satu kisah tentang hijrah. Salajeng mengapa kita merayakan Maulid? Satu hal yang ingin saya sampaikan ini menika mencintai Nabi Muhammad niku ndadosaken kita selamat. Gedhi Kanjeng Nabi niku ndadosaken kita pikantuk adab. Buktine nopo? Niku ten Al-Qur'an wonten surat Al-Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Niku Allah nek dicarake Jawa kuwi misu-misu ya dalam surat itu. Wae Abu Lahab terkutuk, terlaknat, brengsek. Terus bakal tak keplek-keplek gitu. Terus kenapa Abu Lahab dibenci? Kenapa Abu Lahab diadab, disiksa? Niku karena membenci Kanjeng Nabi, karena mungsuhi Kanjeng Nabi. Jadi waktu pertama kali Nabi Muhammad angsal perintah untuk dakwah secara terang-terangan niki tiang Mekah dikempalaken, terus Nabi Muhammad komunan, aku nabi utusannya Gusti Allah, aku bawa ajaran jenenge Islam. Ayo kabeh pemilu aku kendo selamat. Jawa-jawane ngoten. Lah niki terus Abu Lahab meleret. Apa mergo iki ngomong kabeh mbok klumpukke Muhammad edan kowe. Niki cara-jawane ngoten. Nah, karena kebenciannya kepada Nabi Muhammad ini membuat Allah murka dan Abu Lahab disiksa sejak di alam kubur sampai nanti di akhirat. Dinas tengah Al-Qur'an. Ananging dalam sebuah riwayat Kanjeng Nabi menceritakan bahwasannya siksa kubur Abu Lahab itu dindek, dipreni, dijeda setiap hari Senin ceritanya. Jadi saben-saben dina Senin malaikat mungkar nakir niki
mandek anggone nyiksa, anggone ngebuki Abu Lahab. Karena apa? Karena dulu waktu Nabiullah Muhammad lahir niku Abu Lahab sempat bungah manahipun, sempat seneng hatinya ketika mendapat berita dari budaknya mengabarkan bahwa Aminah istri Abdullah melahirkan keponakan dari Abu Lahab. Ini ke Abu Lahab seneng, saking senengnya terus budak ini kok dimerdekakan. Wah, aku bungah. Saiki awakmu merdeka, awakmu saiki dudu budak meneh, awakmu dadi wong kaya lumrahe menungso. Saking bungahe niku. Lah, karena kebungahannya, karena kegembiraannya ini Abu Lahab saben dina Senin seksone mandek. Niku bukti bahwa nek awake dhewe tresno Kanjeng Nabi, pernah bahagia saja atas Nabi Muhammad, atas kehadiran Nabi Muhammad, atas ajaran Nabi Muhammad atau apapun tentang Nabi Muhammad, niki membuat Gusti Allah bungah karena Muhammad itu adalah cinta kasihnya Allah yang tertinggi. Cinta kasihnya Allah kepada satu Muhammad itu melebihi cintanya kepada apapun. Semesta tidak ada apa-apanya dibanding Nabi Muhammad. Basyarun laisa kal basyar bal huwa yakut bainal hajar. Menungso ora kaya menungso, ananging piyambakipun menika yakut. Yakut niku permata. Tiada nek neng sing seneng akik niku ada batu mulia jenenge yakut. Niku sak kelas kalih safir, sak kelas kalih rubi. Ada 3 permata inti yang paling dicari oleh kolektor ini. Nek yakut niku kuning, nek rubi niku merah, nek safir niku biru. Nek ijo zamrud niku nggene Brazil kalih Kalimantan. Nah itu permata-permata itu sangat dicari. Di mana harganya 1 krikil yakut niki dibanding sak truk krikil niku ijeh larang permata yakut. Bal huwa yakut banal hajar. Yo pancen menungso ning beda. Ora iso dipadak-padake. Menungsone menungso wujud. Ning ora iso dipadake kaya menungso biasa. Krikile krikil. Ning beda kan ngoten. Nah, untuk menggambarkan Kanjeng Nabi seperti itu. Nah, tresnane Allah dumateng Kanjeng Nabi niki melebihi cinta kepada apapun. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflah. Seandainya bukan karena engkau Muhammad, ngendikanipun Allah, aku ora bakal gawe sing ana-ana iki. Jadi cikal bakal neten status yang tadi. Cikal bakal penciptaan semuanya adalah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Big Bang kok nyiprat. Wong diwaos tenan sing tutur wae tadi. Qala ya Jabir, ini kan Jabir tanglet Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, akhbirni bi abi wa ummi, akhbirni an awalu syai'in khalaqahu Allah qabla al-asya'. Qala ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya' nurun nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Jabir tanglet, Kanjeng Nabi, demi ayah dan ibuku, apakah yang diciptakan Allah sebelum segalanya ada? Kanjeng Nabi jawab, wahai Jabir, sak temene Gusti Allah nyipta sadurunge kabeh iki ana cahaya Nabi Muhammad dari cahayanya. Jadi percikan cahaya cintanya Allah maujud dados Nur Muhammad. Terus dados Big Bang. Neten teori penciptaan semesta niku. Meledak terus dari planet-planet, dari bintang-bintang, dari gugusan bintang, dari semesta niku. Itu saking Muhammad. Awalu fil khalqi wa akhiru fil ba'ats. Ini maksudnya kalimatnya. Paling pertama diciptakan nanging paling keri dibangkitkan. Itu Nabi Muhammad. Terus Nabi Muhammad ini luar biasa. Allah sendiri menyanjung-nyanjungnya selalu dalam Al-Quran. Ya
ayuhar rasul. Jadi buatan diceluk jeneng ten Al-Qur'an itu. Terus Allah menyatakan sendiri wa innaka la'ala khuluqin azim. Lan temen sira Muhammad, temen-temen ana ing penciptaan sing agung. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lan ora tak ciptake sliramu Muhammad kejaba kanggo kasih sayang, rahmat kanggo semesta alam. Jadi Nabi Muhammad menika kasih sayang semesta. Nek ngendikane Habib Syekh, Gusti Allah niku nggadahi cinta cacahe 100. Sing setunggal diparingke ten alam donya, sing 99 benjang ten akhirat. Sing setunggal niku wujude nggih menika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktine napa? Umat-umat terdahulu kita lihat. Nabi Nuh, umatnya blasur kandhanane angel temen tuturanmu niki langsung banjir banyak. Umat Nabi Lut kandhanane angel dibleke diwalik. Sakniki kita sehenten fosil-fosil dadi napa wis jenenge apa niku. Ada bukti arkeologisnya umat Nabi Lut sing kaum Sodom niku. Ini jadi batu ditemukan. Umat sinten melih? Umat Nabi Musa niku ngoten walang malah dinteki walang. Dadeke kethek barang. Wangel tuturane dari kethek. Ya pripun niku? Bedhe. Nah, umat Nabi Muhammad niku mboten arep ngeyel kaya ngopo niku sampun didongake Kanjeng Nabi soalnya. Rahmat, Nabi Muhammad niku rahmat. Jadi manusia yang lahir setelah diutusnya Nabi Muhammad itu dalam berkah yang seluas-luasnya. Mergane napa Nabi Muhammad teng Thaif niku bandemi watu, cah cilik-cilik melu bandemi. Niki nek terus malaikat Jabal niku marani Kanjeng Nabi nek ngersakaken kula bedolke gunung kula bleke tiang-tiang niku. Kanjeng Nabi dalam keadaan gudres-gudres megap-megap. Ojo. Ngoten. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, mugi panjenengan paringi hidayah kangge kaum kula sak temene piyambakipun menika dereng do mudheng. Ya ini dalam doa Nabi Muhammad. Kenapa kita nek mblasur melincur metakil angel tuturane mboten napa-napa niku pun didongake. Dongane Kanjeng Nabi napa? Muga-muga mengke do husnul khotimah. Ya sakniki sing cedhak melincur do anu ya ora dijarke eling pokoke bismillah didongake. Putrane awake dhewe sing dendeng-dendeng angel kandhanane didongake. Sederek rencang siapapun yang ada di sekitar kita doakan semua dengan doanya Kanjeng Nabi fa innahum la ya'lamun atau Allahumma hdina fi man hadait lan sabitun. Maka kita harus bersyukur dengan Nabi Muhammad. Kita harus rindu sebagaimana Nabi Muhammad rindu kepada kita. Kanjeng Nabi niku rindu awake dhewe saestu. Dalam sebuah majelis Nabi Muhammad ngendikan, para sahabatku sak temene aku kangen, aku rindu karo sedulurku ngoten bahasane. Para sahabat, loh, bukankah kami ini sederek-sederek panjenengan Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab, "Dudu, kowe kabeh kuwi sahabatku." Terus awake dhewe niki jenengan kangen mboten? Ya kangen, ya aku tresno. Ning kangen ngopo awakmu neng kene? Aku ketemu awakmu. Selajeng sinten? Sederek-sederek panjenengan menika paduka. Nabi Muhammad jawab, sedulur-sedulurku kuwi sok ben lahir ana ing jaman sing adoh saka jaman. Wilayah adoh saka wilayahku. Durung tau ketemu karo aku, ananging dheweke padha iman karo aku. Nah, niki Nabi Muhammad merindukan awake dhewe. Maka seharusnya dan sepantasnya awake dhewe rindu dumateng Kanjeng Nabi. Maka persembahan cinta 12 malam sholawat Nabi menika alhamdulillah kang batin
Kula bersyukur latihan saged nggih ing dalu punika ning kula soalé nggih gadah jadwal keliling-keliling nderek majelis ngoten terakhir ngiten Cilacap nih mentari jamaah boten dadi napa-napa pokoke sing pundi sing enten kula jadwal nderek dan terakhir teng mriki puncake nggih kula piyambak karena nggih kula nggih enten majelis nek kula ngerti terus tak kosongi kan nggih boten sae boten sekica malam maulud malah ditinggal limo di pulau majelis semunian sekedap kali rencang sebagian dari mriki sebagian kondur cah cilik-cilik barang soalnya ngoten setunggal melih dalam badhe ngaturaken sebuah kisah dados kisah menika nek kula waos kula aturaken niki sering damel kula ngrantes manah kisahipun Kanjeng Nabi. Terus ada sebuah kisah di mana Rasulullah punya kebiasaan yang tidak masuk akal bagi menungso lumrah atau sekolah Kanjeng Nabi. Balik diunjuk iki. Jadi kisahipun beberapa hari setelah Nabiullah Muhammad sedo niki Sayyidina Abu Bakar nemoni putrinipun Aisyah. Putrinipun menika kebetulan garwanipun Kanjeng Nabi dadi Ummul Mukminin. Niki nemoni teng daleme Kanjeng Nabi niku. Wahai putriku, adakah dari sunnah-sunnah kekasihku Muhammad yang belum aku lakukan? Ngoten ceritane. Abu Bakar tangleten Aisyah. Wahai ayahku, jawabnya ngoten. Engkau adalah ahlus sunnah. Engkau adalah pengikut penderek Kanjeng Nabi yang sejak awal selalu membenarkan Kanjeng Nabi dan selalu mengikuti jejak-jejak Kanjeng Nabi. Abu Bakar niku tahu nyedekahke harta itu tanpa sisa. Kabeh video. Umar bin Khattab arep melu-melu dicegah di Kanjeng Nabi. Ora, kowe dudu Abu Bakar. Jadi Abu Bakar itu kelasnya memang afdhalus sahabat, luar biasa. Dalam suatu kisah diceritakan Aisyah kali Kanjeng Nabi niku ndelok bintang-bintang teng langit pas abiur-abiur. Niku Nabi Muhammad ngendikan, wah elok ya, lintang-lintang kae. Terus Aisyah kepikiran tanglet dari sahabatmu, siapakah yang memiliki pahala sebanyak bintang-bintang itu, wahai Kanjeng Nabi? Aisyah mengharapkan Abu Bakar disebut namanya. Yang Nabi Muhammad ngendika Ali bin Abi Thalib. Gelo ceritanya kan dia karena manusia itu kok dudu bapakku kan. Terus nangget ke lu lah bapakku pripun? Sayyidina Abu Bakar pripun? Kanjeng Nabi tersenyum, bapakmu kuwi ora ono tandingi soal ganjaran. Nah, ini afdhalus sahabat. Jadi hampir-hampir menurut Aisyah, hampir-hampir tidak ada satupun sunnah dari Nabi Muhammad yang tidak dilakukan oleh Abu Bakar. Tapi wonten setunggal, Aisyah matur Abu Bakar. Tapi wonten setunggal Bapak Romo, sing dereng jenengan tindakan. Wah kaget Abu Bakar. Opo kuwi? Aku ngantek iso cewek, iso ngantek kecer. Orang ngelakoni kebiasaan mulianya Kanjeng Nabi. Terus Abu Bakar dijak medal griya diduding ten pojokan pasar Madinah. Niku enten pengemis Yahudi buta. Niki melaknat Kanjeng Nabi. Jadi pengemis niku kebiasaannya muni-muni ngomyang. Ojo do percaya Muhammad. Muhammad kuwi penyihir. Muhammad kuwi wong edan. Muhammad kuwi tukang icuk-icuk.
Muhammad kuwi senengane gawe fitnah, Muhammad kuwi merusak tatanan, Muhammad kuwi merusak ajarane leluhur. Ten pojok pasar ngemis ning muni-muni unek-unek Kanjeng Nabi. Oh, ngemis kae. Terus apa yang dilakukan Nabi Muhammad? Nah, Aisyah bercerita, wahai ayahku, sesungguhnya pengemis itu tidak ada satu orang pun yang iba kepadanya, karena Madinah waktu itu kabeh do ngefans Kanjeng Nabi. Ora enek orang ngefans kejaba niku pengemis edan niku melek-elek Kanjeng Nabi. Jadi niku ya ora dipakani wong, ya ora digagas karo wong. Tapi Nabi Muhammad setiap harinya membawa roti dan menyuap pengemis itu. Jadi kalih onek-onek kowe aja percaya Muhammad. Ya kalih dibilang oh nggih. Kalih Kanjeng Nabi. Cara Nabi Muhammad dulang itu sangat lembut, sangat memanusiakan dia meskipun dia pengemis dan dia menghina dirinya. Jadi Kanjeng Nabi dielek-elek nang ngarepe itu karo dia. Dilembutke sik, didulang, disuap. Nah, itu setiap hari dilakukan Kanjeng Nabi. Sampai akhirnya Nabiullah Muhammad wafat berhari-hari kan Nabi Muhammad itu jasadnya buatan segera dikuburkan. Jadi sunnahnya beliau sendiri menyatakan sunnah untuk segera menguburkan jasad. Ananging justru jasad Kanjeng Nabi ini malah ditanggung karena saking bingungnya umat kekasihnya meninggal itu malah bingung tuan. Terus dia gitu oh jojo Umar itu malah woro-woro turun jalan tuh nyeret pedang. Mangkola Muhammad bermata, sopo sing muni Muhammad mati tak babak ndas ya. Kira-kira ngoten. Terus sing saged merem ya Abu Bakar melih. Wes. Mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad laqad mata. Wa man kana ya'budu Allah fa innahu hayyun la yamut. Sopo sing nyembah Muhammad sak temene Muhammad wis mati. Ning sapa sing nyembah Gusti Allah sak temene Gusti Allah kuwi maha urip ora bakal mati. Ceritane. Nah, niki polemik iki. Ning akhirnya dikuburkan setelah 3 hari. Nah, pengemis niku otomatis kan 3 dina mboten enten sing bilang. 3 atau 4 hari atau sebelumnya Nabi Muhammad segera berani. Berarti puasa dari sekti itu dinene. Dan dari misu-misu kan Nabi tambah remuk. Nah, ini ya Abu Bakar kemudian oke, akan saya lanjutkan apa yang menjadi tradisi akhlak Nabi Muhammad. Terus Abu Bakar nyediain menu. Atine ndong kok ngonek-onek Kanjeng Nabi. Wong saiki wis do nangel dikandani. Diomongi aja nyedak Muhammad malah do cedak-cedak. Wandanane do angel. Padahal mbah-mbahane mbiyen dirusak ajarane. Abu Bakar dugi warung blongkol, wandeng anyel asline. Terus niki dulang ning semune dublak. Dadi pas nyedak niku wah sedulurku kowe wis teko. Kok ngantek pirang-pirang dina ora teko kan wong sing kandhing mboten weruh. Wah pas dulang niku rada semune dublak to kaya. Niku waget terus ditangkep. Sopo kowe? Kowe dudu wong sing biasane kae. Wah, Abu Bakar banget. Saking gumun kalih Kanjeng Nabi. Kok iso lho? Dielek-elek, diunek-unek ngene iki. Trimo dulang ning ora ngaku. Ya Pak De, umpamane nggih wong-wong normal ae dhewe dulang Muhammad ya aku lho. Iku mboten ngaku sampai akhir hayatnya, sampai meninggal dunia tidak pernah mengaku siapa dia, padahal dia selalu dihina. Dina Abu Bakar ngoten. Ya lek pancen aku dudu wong sing biasane. Wong sing biasane wis mati. Waget wong wis ngewel genti. Loh. Satu-satunya manusia yang peduli pada aku, sing gagas aku, sing gelem menungsake aku.
Sing ngikuti aku rumangsane kan niku manut kalih niku wong elek-elek Muhammad niku rumangsane niku wong manut. Padahal niku dhewe bocahe. Padahal beliau sendiri itulah yang dihina. Rumangsane pengemis niki wow, itulah satu-satunya orang yang percaya pada dia. Satu-satunya orang yang gugu omongane dheweke. Nek Muhammad niku pembohong. Padahal itulah Muhammad. Siji-sijine menungso sing manut tak kandhani terus mulyake aku, ndulang aku, menungsake aku. Lah kok mati aku ora ono sing ngabari. Wong Abu Bakar kali nangis. Pakde sampean apa janjane ora ngerti tenan. Sak temene tiyang ingkang ndulang panjenengan saben dinten niku nggih Nabi Muhammad niku. Wah niku samsaya ngoplok niku. Kowe nek ngomong aja sembarang, tenanan iki. Lho saestu tiyang ingkang ndulang panjenengan kanthi sabar, kanthi lembut menungsake jenengan niku Nabi Muhammad. Sing jenengan ece, jenengan elek-elek, jenengan lok-lok, jenengan pisu-pisu ini. Wah niki terus nangis pengisi. Lajeng dituntun kali Abu Bakar maos kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus begitu mulianya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sangat tinggi. Engkang kula aturke tidak akan pernah selesai kita tulis cerita kisah pujian untuk beliau. Meski beribu-ribu halaman, berjuta-juta, bermiliar-miliar, triliun-triliun halaman, ora bakal rampung. Dados maulid, dados qasidah, sholawat niku selalu bertambah. Mungkin hitungannya saat ini pun ewan. Maulid itu sudah ratusan maulid beredar. Dan semuanya memuji Kanjeng Nabi. Qasidah sudah berapa ratus, sudah berapa ribu qasidah memuji Kanjeng Nabi. Nang Indonesia nggih kathah. Sholawat-sholawat sing basa Indonesia. Rindu kami padamu ya Rasul. Tiada terberi. Terus semua sholawat sudah lahir dan tidak pernah selesai untuk memuji Kanjeng Nabi. Karena memang beliau manusia mulia, beliau adalah manusia Quran, beliau adalah manusia yang sangat tinggi derajatnya. Satu gambaran bahwa Nabi Muhammad itu adalah tampungan air tandon banyu sing ombone luwi jagat. Ngopo kok luwih jagat? Mergo Gusti Allah luwih stres nek dateng Kanjeng Nabi tinimbang jagat menika. Dadi Kanjeng Nabi niku luwih amba tinimbang jagat wonten ngandhapipun. Kanjeng Nabi niku tampungan banyu sing isine kebak rahmate Allah, mencep-mencep wis peres, wis kebak full. Nek ketetesan sak tetes wae mongko tetesan niku bakar luber. Ngluberi apa sing ana ngisore. Ngisore mongko jagat. Maka ketika kita bersolawat, kita sedang mencoba memohon kepada Allah, bermunajat kepada Allah untuk merahmati Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Niku lajeng Allah nurunke rahmate dhateng Kanjeng Nabi, kondisine bludakanipun, luberanipun ngluberi jagat raya, ngluberi awake dhewe dados berkah, dados slamet, dados kuat, dados gampil, dados lancar. Langsung betul-betul. Dan menika ngopo awake dhewe selawat nggih niku. Monggo kita selawat, saben-saben wanci kita selawat. Tidak ada doa yang niki miturut kula lan guru-guru kula ngaturaken. Tidak ada doa yang sampai kepada Allah kecuali dengan selawat. Ngerti donga duh Gusti niku miturut para guru niku donga rata-rata. Kowe iki sapa? Arep nemoni lurah ora anggo tanda tangan RT. Kembangane nggih ngoten ingkang saged kawula aturaken saestu kathah kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten awit saking cubluk pangertosan, awit saking kasar basa kula sedayanipun ageng samudra pangaksami. Mugi-mugi dadosaken manfaat dumateng kula pribadi utaminipun dados pepiling, dados penginget lan mugi sumambrah lumeber dhateng panjenengan sami. Amin wal afu minkum. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.